ceritane wonten sahabat jenenge Athiyah. Sinten Bu? Athiyah niki sahabat sing mlarat rat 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 mlarat gak duwe napa-napa. Menesuk kate mangan apa niku mboten semerat. Kula yakin nek teng mriki ana wong mlarat, gak mungkin menesuk kate mangan apa iku bingung. Athiyah niki bingung. Harta yang dimiliki Athiyah niku namung sarung setunggal sing digawe. Dadi dekne niki tempuni-puni mboten kelambinan. Nek ero iku mau kelambinan ta, Kak? Dadi piyambake niki tempuni-puni mboten kelambinan mung sarungan tok. Suatu ketika wonten pengajian, wonten pengumuman, pengumuman, pengumuman. Benjen wonten pengajiannya sahabat Ali bin Abi Thalib. Monggo jenengan sing kepengin hadir, silakan. Ternyata Athiyah niki mau kepengen hadir nang gone pengajiannya sahabat Ali bin Abi Thalib. Mantun ngoten Athiyah ngeten, "Ya Allah Gusti, kula niki mboten gadah rasukan damel melu pengajian. Kula kepengin melu, wis gak apa-apa. Aku engko tak teko, tapi nang mburi dhewe, nang layar ae, sing penting aku iso ngrungokno." Dadi jenengan kan mboten semerap nek temriku misalnya ono wong gak kelambenan. Kan mboten semerap. Dadi Athiyah kados ngoten budal kari-kari. Lagi Athiyah mapan, dolek longgo, seret, plek, dodok. Dadak no Athiyah diparani ambek wong wedok ambek gendong anak. Pak, tota, oi, pak. Kok so, ngomong mirip yo mau. Lah kok mirip jar. Pak, kula dari mana tiga dinten, Pak? Ngapunten, Pak. Kula nyuwun sedekah jare Athiyah. Duh Gusti, kula niki namung gadah sarung setunggal iki tok. Lek niki kula paring to lak ya wis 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 bablas akhire. Ya napa niki Gusti? Akhire napa Athiyah ngomong tenggene ibu-ibu, kula niki marat boten gadah napa-napa, mek gadah sarung setunggal iki tok. Nek jenengan purun, sarung niki jenengan dol damel tumbas maem, tapi jawabane ibuke napa? Nggih, kula purun. Akhirnya napa Athiyah ngomong tengene ibu-ibu, jikalau engkau memang mau sesuatu ini, monggo jenengan. Pengguyuin lah po. Sarung. Kalau pengguyuin lah po. Kalau engkau mau sarung ini, monggo jenengan ikut kula pulang. Sudon, itu sampai muncrat kabar. Sudah nek sampean iku mboten, Athiyah niki badhe ngewehno sarung lah, nek ngewehno sarung ning dalan lah ya kok ngedi kabeh. Mulai dhisik terus mantep ngoten sarunge diparingno. Monggo jenengan ikut kula pulang, mangke jenengan entosi teng jaba. Kula nang jero. Entosi nggih. Nggih. Yo. Mantun ngoten sarung dicoplok nang gone jero omah, sarung diuncalno. Ki lho Bu, tampanono teko ndukur lawang. Kuwi. Akhirnya nopo kondisinya Athiyah bahasa Arabe al udhu udhu bahasa Inggrisnya OTOT lato lato ini boson di hei sayang okay. Mantun ngoten akhirnya nopo Athiyah kondisi ini ngoten tibae gak suwe Athiyah diparani ambek wong wedok oh wah ayu yu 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 nek cara wong kene ngono kaya gak ono lah gak ono. Masya Allah Athiyah diparani wong wedok wah yu Athiyah kaget eh samin sopo mbak ojo nyedem mbak. Jangan-jangan kau dekat dengan diriku sebab diriku sedang ubah. Mbak ojo nyedek, Mbak. Bahaya. Bahaya Mbak ojo nyedek, temen. Jare Mbak Enopo, jangan khawatir Athiyah. Aku adalah istrimu. Athiyah kaget lu. Kapan aku ngerabine? Jare mbake, aku adalah bidadari dari surga
yang dikirimkan oleh Allah sebagai ganti sarung yang engkau berikan kepada fakir miskin. Wow, keren. Akhirnya napa Bu, Atiyah niku wau diganti sarunge niku wau kalih bidadari surga. Mbak niki wau ternyata mboten datang dengan tangan kosong. Ternyata mbak niki wau mbetok buah jenenge buah labu. Nek tem mriki labu niku basane napa? Lawu. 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 Dadi mbak niki wau ternyata nggo buah jenenge buah walu. Ya bener, Pak RT. Ya bener. Dadi buah walu niki mau diparingne teng jene Atiyah. Atiyah, ini buah untukmu. Dari ini Atiyah akhirnya dibuka. Wah, masya Allah, nang kono ternyata ono isine klambi kotak-kotak.